Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa alaina ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman wa 'amalan wa ikhlasan wa qabulan amin amin ya rabbal alamin. Wa ba'du fa bis sanadil muttasili ila al-Imam at-Tirmidzi radhiyallahu anhu wa nafa'ana bihi wa a'ada 'alaina min barakatihi amin. Babun ma jaa'a fi mirasi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Niki tentang warisane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus ketika beliau kabundut napa mawon nggih barang sing beliau tinggalaken, statusnya kados pripun niku barang niku. Wa bihi qala haddatsana Ahmad bin Mani'in qala haddatsana Husain bin Muhammadin qala haddatsana Isra'ilu an Abi Ishaq an Amr bin al-Harisi akhi Juwairiyah lahu suhbatun qala ma taraka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam illa silahahu wa baghlatahu wa ardon ja'alaha sadaqah. Niki diriwayataken dening Sayyidina Amr bin Haris, ya salah setunggal sahabat Kanjeng Nabi. Beliau ngendikan bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saat wafat tidak meninggalkan kecuali senjatane Kanjeng Nabi. Terus baghlah niku hewan nggih peranaan antara himar ambikan jaran, nggih keledai kalihan jaran niku jenenge baghlah. Ya, baghlah Kanjeng Nabi. Terus badhe niku nggih sebidang tanah, beberapa bidang tanah sing ya didadekno sedekah. Sedekah niku ya gampangane ora diwarisi kalihan keluargane, akan tetapi engko ya balike ning Baitul Mal atau dibagikno ning orang-orang fuqara, orang-orang masakin, ya. Lah niki disebutno bahwa yang mriku disebutno hanya tiga perkara, yaitu senjata, terus baghlah, kemudian ya tanah, ya. Ya tapi sebetulnya ya wonten beberapa ana perkara-perkara sanes sing mboten disebutke teng mriki, ya karena perkara sing ya biasa, ya, termasuk kayak pakaian, kayak ono gamise Kanjeng Nabi, kemudian ono ya dan beberapa lah, ya biasanya lumrahe wong ya ninggal kayak pakaian kayak niku kados ngoten. Tapi nek kayak kados arta dinar niku kados mboten Kanjeng Nabi, nggih. Paling sing digadai ya kados pakaian-pakaian ngoten niku. Nah, kados senjata. Nek mriki senjatane ya kayak contohnya pedang, kemudian napa baju perang nggih, baju sing iso digawe napa baju tameng nggih. Nah, nggih perang niku. Terus nggih beberapa alat perang lah. Adapun baghlah yang dimaksud ning kene iki yaitu apa hewan peranaan antara napa mau jaran kalihan keledai niku baghlah. Nggih. Bapake jaran, ibuke keledai, nah, atau walike ya, untuk walikane iku jenenge baghlah. Lah baghlah sing dimaksud teng mriki baghlah sing putih. Baghlah putih jenenge dul. Sapa jenenge? Dul. Lho biyen kula pas teng Cianjur saya Imam Syafi'i wonten adik kelas diundang kali Syekh Mar'i. Dul. Ya, dul. Nah, itu sebuah kehormatan ya, karena itu nama dari baghlahnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya terus badane Kanjeng Nabi sedo nggih baghlah dul niki nggih isih sugeng, isih masih hidup sampai tua, sampai domrotoli untune nggih. Terus sedone teng wafate baghlah niki teng Yambak niki. Terus dikuburno ning Gunung Radwa. Nah, niki nek ora ana kaitane mbek Kanjeng Nabi, mungkin wong-wong informasi kok ngeten iki ra ana iki. Ya iki karena
ana kaitane iki nduk biyen nate ditunggangi Kanjeng Nabi, iki nduk biyen bagelae Kanjeng Nabi, sehingga informasi-informasi kados ngeten iki bahkan dikuburno ning ndi ngoten iku masih ada. Ya iki berkah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya. Oh kados kalau wingi kados wan nggih para sahabat ningali Kanjeng Nabi sedo niku wane Kanjeng Nabi, ubane Kanjeng Nabi tidak sampai 20 uban. Ya antara sing ning kepala ambekan sing ning jenggot. Ya niku ndak ada 20 uban. Ya iki nek kaya awak-awak dhewe wong biasa ya ora bakal diingeti kaya ngono kuwi diitung lah kok. Nggih, karena iku kaitannya kalian Kanjeng Nabi maka ya informasi sangat luar biasa nggih didetail oleh para sahabat. Kados sendale Kanjeng Nabi, kados pripun niku nggih diriwayatno oleh para sahabat. Napa-napane wajahe Kanjeng Nabi, astane Kanjeng Nabi bagaimana nggih. Ya napa wajane Kanjeng Nabi kados pripun ya dijelasno kabeh dening para sahabat. Iki karena Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan nggih kewan bagelae sing jenenge dul-dul pun informasine ya ana ning kene. Nggih. Wa bihi qala haddatsana Muhammad bin al-Musanna qala Abdul Walid qala haddatsana Hammad bin Salamah an Muhammad bin Amr an Abi Salamah an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala ja'at Fatimah ila Abi Bakr faqalat man yarithuka faqala ahli wa waladi faqalat mali la arithu abi faqala Abu Bakr sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul la nuras walakinni a'ulu ala man kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'ulu wa unfiqu ala man kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yunfiqu alaihi. Niki diceritakan sing nyritakaken Sayyidina Abu Hurairah bahwasanya dulu nggih Sayyidah Fatimah ketika Kanjeng Nabi pun sedo terus badhe niku kepemimpinane diteruske Sayyidina Abu Bakar. Nggih, Sayyidah Fatimah niki nate mara teng Sayyidina Abu Bakar. Marane niki dalam rangka napa? Njaluk warisan. Njaluk warisan saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah ceritane niku badhe Sayyidina Kanjeng Nabi sedo, nggih harta-harta tinggalane Kanjeng Nabi niku nggih masuk teng Baitul Mal, nggih diinfakno teng fuqara teng masakin. Ya. Lah putrine niki nggih putrine ya mantune Sayyidina Ali niki putrine nggih putrine terutama putrine Sayyidah Fatimah kan putrine Kanjeng Nabi. Niku mboten angsal jatah warisan. Nah, lajeng mara teng Sayyidina Abu Bakar. Marane ngeten, Sayyidah Fatimah ngendikan, "Wahai Abu Bakar, nek awakmu mati, sapa sing waris sampean setelahnya?" Ya, sing warisi hartane sampean sinten? Sayyidina Abu Bakar ngendikan, "Ya keluargaku, ya anakku." Lah terus Sayyidah Fatimah ngendikan, "Lah nek sampean diwaris, kenapa aku gak oleh ngwaris bapakku? Bapakku sedo duwe harta benda warisan nggih. Kenapa kok aku ora oleh ngwaris?" Nah, lajeng Sayyidina Abu Bakar ngendikan, "Soale kula nate mireng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abe jenengan nate ngendikan la nuras." Ya kita sebagai nabi iku gak diwaris. Artinya napa? Ya harta benda tinggalane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku ya engko masuke ning Baitul Mal utawa teng napa jenenge ya kas negara nggih. Utawa dibagekno teng fakir wong fuqara wong masakin nggih. Niku kados ngoten. Mataraktu sedekah apa sing tak tinggali dadi sedekah. Sedekah niku artine ya napa jenenge ya bisa dibilang zakat ya bisa dibilang jadi sedekah nggih. Niku artine ora diwaris, intine ora diwaris sampean anak putune ngoten, intine ngoten. Tapi Sayyidina Abu Bakar ngendikan Kanjeng Nabi nggih, Kanjeng Nabi nate ngendikan kita para nabi gak diwaris. Ya. Terus Sayyidina Abu Bakar tapi ngendikan tapi aku ya aku kan sebagai penggantine Kanjeng Nabi, penggantine abahe sampean. Ya, akan tapi aku nanggung sapa wae wong sing ndok mbiyen ditanggung ambek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aku bakal nafakoi sapa wae wong sing ndok mbiyen dinafakoi dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya diburutno sangka
nggih sangka negara nggih sepunten sangka kas negara. Dadi gak usah kuwatir, nggih gak usah kuwatir. Sing nduk biyen tau dinafkahi Kanjeng Nabi iki besok tetep tak biayai niku ngoten. Lah niki dari sini bisa diambil kesimpulan nggih. Kadang niku ana perkara-perkara sing keluarga boten ngertos, tapi sing ngertos malahan orang lain. Ya misal teman dekete ya kayak Sayyidina Abu Bakar teman dekete Kanjeng Nabi nggih kados hadis niku wau nahnu ma'asyiral anbiya la nuras ya kita para nabi tidak diwaris niku Sayyidina Abu Bakar ngertos nate mireng niku saking Kanjeng Nabi tapi anake yaiku Sayyidah Fatimah mboten mireng ya maka nggih iki kagem wong sing do napa nulis biografi para ulama nggih ya enggak semuanya napa jenenge data niku tergantung dari keluarga ndak ya, dari anak bojone mboten karena ya sing jenenge ulama niku iku kadang ya duwe murid, duwe kanca. Jadi informasi dari luar niku jangan sampai ditolak. Ya jangan sampai napa ditolak terus berpegang teguh ambekan napa sing didhawuhke keluarga tok mboten. Ya sebagaimana teng mriki nggih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nate dawuh teng Sayyidina Abu Bakar ya para sahabat yang lain juga nate mireng kok nanti ada riwayat dari Sayyidah Aisyah ya iki nggih nate mireng hadis kados ngoten ya tapi anaknya mboten ngertos itu Sayyidah Fatimah mboten ngertos ya maka kalau ngeten iki ya tetap perlu nampung informasi-informasi dari luar nggih ya mboten hanya dari keluarga saja tapi dari luar juga ya meskipun nuwe tetap kudu diteliti juga ya diverifikasi kevalidannya nggih niku ngoten lah iki dalile saka hadis niki ya ajeng wabihi qala haddatsana lagi disebutke teng kene oleh Imam Al-Bajuri bahwa hikmahnya kenapa kok para nabi mboten diwaris nggih kenapa supaya ahli warise niki dora ngangen-ngangen dora mengharapkan matine para nabi niku ya soalnya kadang wong pemene kok misal wong tuane wong sugih ngono iku ya wah iki kok ora mati-mati ya supaya apa ngarepno nek mati entuk harta warisan nah karena ningali kaya ngono iku kathah wong sing do ngarep mati wong tuane nggih sehingga napa jenenge mboten elok kados ngoten nggih ya sehingga para nabi para rasul niki mboten diwaris ya supaya napa supaya ahli warise mboten ngarepke sedone para nabi niku wau terus diantaranya juga nggih kenapa kok niki hikmah di balik para nabi mboten diwaris kenapa nggih di antara hikmahnya adalah supaya para nabi niki mboten dikira sebagai orang yang seneng kali harta duniawi ya seneng harta duniawi terus ngumpulno harta duniawi kanggo anak-anake kanggo putu-putune kanggo keluargane iki aku tak ngumpulno sakake-akeh ben besok anakku enak ben anakku tentrem ben anakku sugih ndak seperti itu ya jadi ben mboten dikira kados ngoten ya makanya para nabi para rasul niki mboten napa diwaris nggih mboten diwaris niku di antara hikmah kados ngoten Abi qala haddatsana Muhammad bin al-Musanna qala haddatsana Yahya bin Katsir al-Anbari Abu Ghassana qala haddatsana Syu'bah an Amr bin Murrah an Abil Bakhtari anna al-Abbas wa Aliyan jaa ila Umar yahtasiman yaqulu kullu wahidin minhuma li sahibihi anda kada faqala Umar li Talhah wa Zubair wa Abdurrahman bin Auf wa Sa'd radhiyallahu ta'ala anhum anshudukum billahi asami'tum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul kullu malin nabiyyin shadaqah illa ma at'amahu inna la nuras wa fil hadisi kisah. Nah niki ceritane singkat cerita bahwa rumiyin wonten Sayyidina Abbas kali Sayyidina Ali. Ya Sayyidina Abbas kali Sayyidina Ali. Ya Sayyidina Abbas niku pamane Kanjeng Nabi ya. Abbas bin Abdul Muttalib ya Abbas bin Abdul Muttalib niku wafat tahun
32 Hijriah nggih apa tahun iki pamane Kanjeng Nabi. Terus boten Sayyidina Ali berarti iki mantune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya sepupune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki beliau berdua datang ke Sayyidina Umar. Ya sintine rada ana napa jenenge ya tasimani rada tukar padu sithik lah. Nggih. Ya iki nunjukno bahwa ya tukar padu yang biasa, mboten sampai kayak pisu-pisuan ngoten mboten nggih. Ya berbeda pendapat. Lah niku intine nyurhatno teng Sayyidina Umar nggih tentang napa masalah tanah napa tinggalane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhire Sayyidina Umar niki ngendikan teng sahabat Thalha, sahabat Zubair, sahabat Abdurrahman bin Auf, sahabat Sa'ad nggih. Ya ngendikane pripun? Demi Allah, anshudukum billah, demi Allah, apa awakmu tahu ngrungokno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nate ngendikan kullu mali nabiyyin shadaqah illa ma at'amah inna la nuras. Terus nggih kita nate mendengarkan Kanjeng Nabi kados ngoten. Artinya hadis niki kata sing mirengaken nggih. Intine hadis niku napa? Kabeh bondone Nabi niku adalah sedekah. Sedekah artinya mboten diwaris dening ahli waris ya, kecuali illa ma'at amahu, kecuali sesuatu sing di paringke daharan dening Nabi niku wau nggih. Mesti ana ning wong ya wis iku berarti inna lanuras, kita para nabi niki mboten diwaris nggih. Artinya harta bendane niki balik ning Baitul Mal ning muslimin ya. Wabihi qala haddatsana Muhammad bin al-Musanna qala haddatsana Sufyan bin Isa an Usamah bin Zaid an Az-Zuhri an Urwah an Aisyah radhiyallahu taala anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la nuras ma tarakna fa huwa shadaqah. Nah niki sing riwayatno juga Sayyidah Aisyah juga garwane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya. Garwane Kanjeng Nabi ya, padahal beliau termasuk ahli warisnya ya, ahli warisnya Kanjeng Nabi karena garwa niku nggih entuk warisan. Ya beliau ngendikan nah la nuras, Kanjeng Nabi nate ngendikan diriwayatkan Sayyidah Aisyah la nuras, kita niki Nabi tidak diwaris. Apa yang sudah kita tinggalkan nggih niku adalah sedekah ya. Mboten angsal diwaris dening keluarga. Wa bihi qala haddatsana Muhammad bin Bashar qala haddatsana Abdurrahman bin Mahdi qala haddatsana Sufyan an Abi Zinadi anil A'raj an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala la yaqsimu warasati dinaran wala dirhaman wa ma taraktu ba'da nafaqati nisa'i wa mu'nati 'amili fa huwa shadaqah. Terus beliau ngendikan layak kesimu warosati dinaron wala dirhaman. Ya ora leh saling berbagi atau yang baru kasar ya saling ya saling berbagi ngoten lah, saling membagi. Ahli warisku nggih nak memang bisa disebut ahli waris nggih. Maksudnya apa anak-anake nggih to garwa-garwane sing ahli waris Kanjeng Nabi niku ora oleh bagi-bagi dinar juga dirham. Ya, artinya nek aku sedo iku bukan haknya ahli waris niku nggih ngoten. Ma taraktu ba'da nafaqati nisa'i wa mu'nati 'amili fa huwa shadaqah. Sesuatu nek ana harta benda sing tak tinggalno nggih ya selain nafkah kagem bojo kula, bojone Kanjeng Nabi ya sepanjang hayate juga nggih biaya kagem amili iku al khalifah ba'dane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaiku contohnya kayak Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar. Artinya pemerintah nggih, pemerintah ya, atau presiden. Nah, cara sakniki ya presidene ya gawe biaya presiden ini kuau fahuwa sedekah, maka iku adalah sedekah. Artinya ora oleh dibagi di napa bukan haknya anak-anake ngoten nggih, bukan haknya anak-anake. Ya tentunya iku mau setelah ya Kanjeng Nabi sedo iku mau ya sangka harta bendane niku kan teng Baitul Muslimin nggih, teng Baitul Mal. Ya terus teng Baitul Mal, kemudian dari Baitul Mal iku mau garwane Kanjeng Nabi kabeh niku sepanjang hayate niku nggih dibiayai saking harta tinggalane Kanjeng Nabi niku wau. Kemudian
ya gaji kagem presiden atau khalifah sing gantekne Kanjeng Nabi niku nggih saking niku wau. Lah selain niku fa huwa shadaqah. Nggih, masuk teng Baitul Mal dan tidak boleh diwaris dening anak putune Kanjeng Nabi. Wa bihi qala haddatsana Al-Hasan bin Ali al-Khallal qala haddatsana Bishr bin Umar qala sami'tu Malik bin Anas an Az-Zuhri an Malik bin Aus an Malik bin Aus bin Al-Hadatsani qala dakhaltu ala Umar fa dakhala alayhi Abdurrahman bin Auf wa Talhatan wa Sa'dun wa jaa Ali wal Abbas yakhtasimani faqala lahum Umar anshudukum billadhi bi iznihi taqumu as-samaa'u wal ardu ata'lamuna anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la nuras ma taraknahu sadaqah faqalu Allahumma na'am wa fil hadits qissatun tawilah. Iki hadis kados mau nggih. Iku Sayyidina Abbas kalih Sayyidina Ali bin Abi Thalib nggih dumara teng Sayyidina Umar dan seterusnya. Tadi sudah. Wa bihi qala haddatsana Muhammad bin Bashar qala haddatsana Abdurrahman ibnu Mahdiyan qala haddatsana Sufyan an Asim bin Bahdalah an Zirri bin Hubaysh an Aisyah radhiyallahu anha qalat ma taraka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dinaran wala dirhaman wala syatan wala ba'iran qala wa ashukku fil abdi wal amah. Nah niki Sayyidah Aisyah ngendikan, Sayyidah Aisyah garwa Kanjeng Nabi sing paling dekat dengan Kanjeng Nabi ya. Niki cerios bahwa dulu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika wafat tidak meninggalkan dinar, juga tidak meninggalkan dirham, juga tidak meninggalkan kambing, onta, mboten. Nah adapun hamba dan budak sahaya, budak lanang, budak wedok niki rawine ragu, rawi saking Zir bin Hubaysh niki ragu apakah Sayyidah Aisyah ngendikan kados ngoten apa mboten, nyebutke budak dan budak lanang dan budak wedok. Terus Kanjeng Nabi ketika wafat nggih mboten gadah harta, mboten gadah kambing, mboten gadah unta, nggih juga mboten gadah budak dan budak lanang budak wedok. Ya. Iku maksudnya pas Kanjeng Nabi sedo nggih tesih gadah budak yang statusnya masih budak nggih. Niku mboten gadah. Adapun al-atiq iku budak sing atau maula ya, budak sing ndok biyen budak tapi wis dimerdekake Kanjeng Nabi, wis dimerdekake Kanjeng Nabi ngoten nggih kathah. Ya, saat Kanjeng Nabi sedo tesih kathah ndok biyen sing mantan budake Kanjeng Nabi tesih kathah. Babun ma jaa fi ru'ya Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fil manam. Iki bab tentang ya mimpi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam teng ya ningali Kanjeng Nabi teng mimpi. Ya Allahumma akrimna bihi, mugi-mugi ya Allah, mugi-mugi kita sedanten niki angsal anugerah saged mimpi kepanggih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki nggih dambaan setiap orang niku saged mimpi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya di antara faedah mimpi Kanjeng Nabi niku niki engko wonten hadis niki nggih bakal nyebutke hadis niki. Ya Imam Suyuti wonten teng kitab Tanwirul Halak niku beliau nyebutaken nggih nukil saking ulama sebelumnya saya imut kula. Nggih termasuk kula teng kitab Ikramul Qaum nggih kula sebutke niku. Terus teng hadis man ra'ani fil manam fasayarani fil yaqadzah. Barang siapa tahu ngipi kula, ngipi Kanjeng Nabi ya ningali Kanjeng Nabi ning jero mimpi, maka wong iki bakal ningali aku besok ning secara alam sadar. Lah, nek secara alam sadar ya niki durung tahu ya, sedangkan hadisnya Kanjeng Nabi ku pasti valid niku. Ya, berarti sudah memastikan bahwa wong iki bakal wong sing tahu ngipi Kanjeng Nabi bakal ningali Kanjeng Nabi teng yaqadzah, teng alam sadar. Maksudnya alam sadar niki mboten teng akhirat mboten. Ya, nek teng akhirat ya kabeh wong bakal ningali Kanjeng Nabi ning swarga niku. Lah nang yaqadzah ya niku artine ya ning donya niki. Ya ning donya. Lah kapan kok misal sepanjang hidup niki mboten nate ningali Kanjeng Nabi secara sadar? Ya berarti diambil kesimpulan iki wong iki engko ningaline Kanjeng Nabi kapan? Ketika akhir hayate. Ya ketika akhir hayate ya
niki dirawuhi dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah kapan dirawuhi dening Kanjeng Nabi? Ya, ning akhir hayat kok dirawuhi Kanjeng Nabi. Ya, setan-setan ya ora wani nyedak, ya ora wani ganggu. Iki berarti tanda husnul khotimah. Terus niku diantara bisyarah kagem wong sing nate mimpi kepanggih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, insyaallah nggih husnul khotimah dengan dalil napa wau man ra'ani fil manam fasayarani fil yaqadzah. Nggih. Ya niku ya iki mulane muga-muga nggih kula sampeyan iki angsal anugerah saged mimpi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah ben saged mimpi niku carane sing dianjurkan para ulama niku napa ngekehno selawat teng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam minimal pira 1000 sedina aja sampai kurang sangka 1000 nggih sediluk iku sampean pas lagi masak ambekan serang-sereng utawa pas lagi napa ya ape mlaku ning sekolah misalkan Nabi sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad ya nek cepet iku paling 15 menit 1000 iku nggih 15 menit mentok-mentok yang 20 menit ya iku iso sambil gawe napa-napa ya maka jangan sampai napa ninggalno selawat teng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi sing dimaksud selawat iku ya sampean ngucap terus niku sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ya aja kaya sing difahami sebagian tiyang selawat iku ya selawatan kaya ning ngene Habib Syekh apa piye. Iya memang ana isi selawatan nggih memang kayak gitu. Tapi sing dimaksud ngekehno selawat iku ora kaya ngono iku mboten. Tapi napa membaca selawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad. Jadi ora nekani napa jenenge ya majelis-majelis selawat sing kados ngoten niku apa meneh kok misal ana campuran lanang wedok penuh dengan kemungkaran. Wah iki repot iki. Ya iku kados ngoten. Ya meskipun kados majelis kados ngoten nggih sae wonten selawat ngajak wong-wong banyak selawat ya sae kados ngoten. Tapi sing dimaksud teng hadis ya man shalla alayya misalkan dan seterusnya kuatah niku ya hadis tentang fadilah selawat iku adalah maca selawat. Dadi gampang ora napa jenenge ora ngentekno biaya kathah iku. Nah, tapi nek gawe majelis sing koyo ngono gedene ya iku ngentekno dik 100 juta suwung entek utawa nggih 50 juta suwung entek wah eman-eman niku nggih paham nggih ya ngoten sebalik wabihi qala haddatsana Muhammad bin Bashar qala haddatsana Abdurrahman bin Mahdi qala haddatsana Sufyan an Abi Ishaq an Abi al-Ahwasi an Abdullah bin Mas'ud an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala man ra'ani fil manam faqad ra'ani fa inna syaitana la yatamassalu bi. Niki dawuh Kanjeng Nabi, barang siapa ningali aku ning ngipi maka sungguh dia telah memang benar dia ningali aku. Kenapa? Soalnya setan iki ora iso ngembo-ngembo kaya aku, gak iso macak kaya aku. Nah, niku dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya. Fa inna syaitana la yatamassalu bi. Wa bihi qala haddatsana Muhammad bin Bashar wa Muhammad bin al-Musanna qala haddatsana Muhammad bin Ja'far qala haddatsana Syu'bah an Abi Hasin an Abi Salih an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man ra'ani fil manam faqad ra'ani fa inna syaitana la yatasawwaru au qala la yatashabbahu bi. Ya nggih sami intine bahwa wong sing ngipi ketemu aku ning ngipi maka sungguh dia ya hakikate ningali kula ningali Kanjeng Nabi. Kenapa? Karena setan ra iso ngembo-ngembo macak kados Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah niki iki ana sing tingkatane mimpi nggih, ana sing tingkatane luwih saka iku yaiku ketemu Kanjeng Nabi secara yaqadzah, secara alam sadar. Nah engko ya nggih meskipun wonten beberapa ulama yang nentang nggih kepanggih Kanjeng Nabi di alam sadar. Oh, kok piye kepanggih Kanjeng Nabi padahal kan Kanjeng Nabi wis sedo, kok iso kepanggih Kanjeng Nabi teng alam sadar iku piye? Ya, iku sono jawabane kabeh. Para ulama wis jawab nggih. Termasuk para ulama jawab niku tak nukel wonten ing kitab kula Ikramul Qaum nggih. Terus kula nate ngarang kitab, nulis kitab tentang
para ulama, para waline Gusti Allah sing nate kepanggih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam secara yaqadzah, secara alam sadar. Niku wonten kathah niku. Ya, kathah. Ya, termasuk wonten Imam Ahmad Ar-Rifai. Ya, ingkang gadhahi ingkang pendiri thariqah Ar-Rifaiyah. Rifaiyah ingkang saking kados daerah Syria Syam sana. Banyak ulama sana lah yang dari yang penderek Rifaiyah. Terus buatan Kiai Ahmad Rifai kali salah buatan, tapi Syekh Ahmad Ar-Rifai nggih. Lah niku beliau nate nggih nate suatu ketika beliau niki sowan teng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam teng makome Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah saderenge niku nggih beliau niki ya apa jenenge ya sering wis kuangan banget tapi Kanjeng Nabi. Lah bareng teng makome Kanjeng Nabi niku Sayyidina Ahmad Ar-Rifai, Sayyid Ahmad Ar-Rifai niki ngendikan teng Kanjeng Nabi bersyair fi daulatil asbahi kun ruhi kuntu ursiluha fi halatil bu'di ruhi kuntu ursiluha tuqabbilul arda anni wa hiya naibati wa hadhihi daulatul asbahi qad hadarat famdud yaminaka kay tahdha biha syafati. Ya Rasulullah, nduk biyen ketika kula masih tebih nggih kula sering ngirim roh kula. Yes, roh kula kirim nggih kangen dengan kangen mboten jasate nggih, tapi roh kula kirim supados napa saged nyucup nggih makbare panjenengan niku sebagai pengganti kula niku. Lah niki wa hadhihi daulatul asbahi qad hadaras. Lah niki jasad kula pun hadir nggih. Famdud yaminaka kay tahdha biha syafati. Mbok yo astane panjenengan jenengan uluraken supados napa supados kula cium nggih supados tutuk kula niki iki saged angsal kemuliaan yang luar biasa. Nggih saged nyium astane panjenengan. Akhire badhe niku nggih saking makome Kanjeng Nabi niku keluar asta. Ya sing ningali kuatah niku. Ya, bahkan sebagian ulama ngendikan niki sampai mutawatir sing ningali kuatah. Ya. Terus astane Kanjeng Nabi medal saking kuburan niku terus dicium kalih Sayyid Ahmad Ar-Rifai. Ya, sampai julukannya napa Shahibul Yad. Julukane Syekh Ahmad Ar-Rifai niku napa Shahibul Yad. Ya, sing duweni asta. Asta maksudnya ya duweni keramat astane Kanjeng Nabi medal saking kuburan ben diambung kalih Imam Ahmad Ar-Rifai niku. Dan kisah-kisah tentang ulama yang nate ningali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam secara yaqadzah, secara sadar niku kuatah sangat. Termasuk ya sing tak sebutne teng kitab Ikramul Qaum niku wonten Al Habib Abu Bakar bin Muhammad As-Segaf Gresik. Ya niku nate kepanggih Kanjeng Nabi dipeluk dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saling berpelukan. Ya terus dicium dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah ngendikane para ulama, kapan ana wali nggih kok saged angsal anugerah mimpi, boten mimpi nggih, tapi kepanggih Kanjeng Nabi secara yaqadzah niki dia telah napa menembus ribuan pembatas ya, ribuan hijab atau bahkan ratusan ribu hijab, saya lupa. Pokoknya kuatah hijab niku. Ya, itu setelah menembus sehingga sakit napa kepanggih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya bahkan sampai sekarang gitu saya wonten yang diyakini oleh guru-guru kita ulama niku sering kepanggih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam secara yaqadzah niku wonten. Nggih. Jenenge Syekh Ali Al-Farruji. Syekh Ali Al-Farruji niki nggih dikisahke sampai sekarang masih hidup beliau. Nek mboten teng kadese teng Imarat, nggih teng Imarat. Beliau niki wali sing luar biasa. Itu setiap pagi nggih niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam selalu membimbing Syekh Ali Al-Farruji niki. Nggih. Terus ya jadwale napa mawon niku dibimbing kalihan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam secara yaqadzah. Ya setiap hari niku. Ya, terus iki engko ketemu iki ning kene, iki ning kene. Dadi jadwale wis diparingi dening Kanjeng Nabi. Ya, mulane kapan ana wong kok saged kepanggih beliau, oh berarti wis dijadwalno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah niku sing diyakini dening guru-guru kawula, nggih, termasuk Syekh Fawaz An-Namir, Syekh Mar'i. Ya, dan kula yakin, nggih
nggih. Percaya. Terus kados ngoten perkara-perkara ngoten nggih. Nah niku aja sampai ingkar. Ya. Nah ingkar repot. Nggih bahaya. Kados ngoten nggih. Kemudian di mauqa bihi qala haddatsana Qutaibah bin Sa'id qala haddatsana Khalaf bin Khalifata an Abi Malik al-Ashja'i an abihi qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man ra'ani fil manami faqad ra'ani qala Abu Isa wa Abu Malik hadha huwa Sa'd bin Tariq ibn Ashyam wa Tariq ibn Ashyam huwa min ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa qad rawa anin Nabi sallallahu alaihi wasallam ahadits qala Abu Isa wa sami'tu Ali bin Hujr yaqulu qala Khalaf bin Khalifah ra'aitu khalaf ya macane khalaf bukan khalfu tapi khalaf qala Khalaf bin Khalifah ra'aitu Amr bin Hurais sahiban Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ana ghulamun shaghir وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا عبد الواحد ابن زياد عن عاصم بن كليب قال حدثني أبي أنه سمع أبا هريرة يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من رآني في المنام فقد رآني فإن الشيطان لا يتمثلني قال أبي فحدثت به ابن عباس فقلت قد رأيته فذكرت الحسن ابن علي فقلت شبهته به فقال ابن عباس إنه كان يشبهه. Terus teng hadis niku wonten nggih man ra'ani fil manam faqad ra'ani fa inna syaitana la yatamassaluni. Terus niku wonten kisah niku wonten jenenge Asim bin Kulaib niki cerita nek bapake Kulaib niki ya Kulaib niki mboten nate manggihi Kanjeng Nabi nggih, mboten nate manggihi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tapi kepanggihi teng Sayyidina Abdullah bin Abbas. Ya tabiin Kulaib wau cerita bilih kula nate ngipi kepanggih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ternyata kok mirip kalih Sayyidina Hasan bin Ali yaiku putune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam putrane Sayyidah Fatimah kok mirip kalih Sayyidina Hasan bin Ali. Nah, terus baru diceritakno ning Sayyidina Abdullah bin Abbas innahu kana yashbihu. Ya nggih Kanjeng Nabi memang mirip kalih Sayyidina Hasan bin Ali ya karena iku putune. Lah wonten teng setunggal riwayat iki saking Sayyidina Ali karramallahu wajhah bahwa Sayyidina Hasan tentu Kanjeng Nabi nun gadah putu kalih nggih. Kanjeng Nabi nggih janjane gadah putu kathah ya, tapi sing sampai akhirnya nurunke pol sakniki zuriyah-zuriyah Kanjeng Nabi niku saking kalih yaiku Sayyidina Hasan kalih Sayyidina Husain. Sayyidina Hasan kalih Sayyidina Husain nggih. Lah niki Sayyidina Ali nate cerios bahwa nggih ndok mbiyen Sayyidina Hasan anake Sayyidina Ali iku putune Kanjeng Nabi Sayyidina Hasan niku mirip kalih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma baina sadri ila ra'si. Jadi antara dodo dugi kepala niku Sayyidina Hasan mirip sangat kalih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah sing antara dodo dugi ngandhap niku sing luwih mirip teng Kanjeng Nabi sinten yaiku Sayyidina Husain. Ya. Jadi Sayyidina Hasan mirip Kanjeng Nabi sing bagian dhuwur, Sayyidina Husain mirip Kanjeng Nabi sing bagian ngandhap. Nggih. Lah niku teng setunggal hadis niki kula mireng saking Gus Bahak. Jadi setunggal hadis niku wonten napa jenenge sahabat sing gojloki Sayyidina Ali. Nggih, gojloki Sayyidina Ali. Kete Sayyidina Umar, gojloki Sayyidina Ali. Ya, untung anakmu iki mirip mbahe, ora mirip awakmu. Iku mirip sapa? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana mirip awakmu susah iki. Mending mirip mbahe, yaiku mirip Kanjeng Nabi, nggih. Ya meskipun nak mirip abahe, ya niku sudah sangat luar biasa sekali. Ya apa meneh kok mirip Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wah, sangat luar biasa sekali, nggih.
Wa bihi qala haddatsana Muhammad bin Bashar qala haddatsana Ibnu Abi Adi wa Muhammad bin Ja'far qala haddatsana Auf bin Abi Jamilah an Yazid al-Farisi wa kana yaktubu al-masahifa qala ra'aytu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fil manami zaman ibn Abbas fa qultu li ibn Abbas inni ra'aytu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi an-nawmi fa qala ibn Abbas inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yaqul inna asy-syaitana la yastati'u an yatashabbaha bihi faman ra'ani fi an-nawmi faqad ra'ani hal tastati'u an tan'ata hadha ar-rajul alladhi ra'aytahu fi an-nawm qala na'am an'utu laka rajulan bainar rajulaini jismuhu wa lahmuhu asmaru ilal bayad akhalul ainaini hasanud dhahiki jamilud dawairil wajhi qad mal'at lihyatuhu ma baina hadhihi ila hadhihi qad mal'at nahrahu qala Aufun wa la adri ma kana ma'a hadan na'ti faqala Ibnu Abbas law ra'aitahu fil yaqadhah mastata'ta an tan'atahu fawqa hadha. Nah niki kan wonten hadis kados ngoten nggih. Terus badhe niku wonten nggih salah setunggal tabi'in jenenge Yazid Al-Farisi. Nggih sinten? Yazid Al-Farisi. Ya niki dobiyen senengane nulis mushaf nggih. Nulis mushaf. Artinya apa? Beliau termasuk minal ulama nggih, gadah barokah ngilmune barokah. Nggih. Lah niku nate criyos teng Sayyidina Abdullah bin Abbas. Sayyidina Abdullah bin Abbas niki menangi Kanjeng Nabi, yaiku sahabate Kanjeng Nabi. Ya sahabat ya sepupune Kanjeng Nabi. Nah niku criyos-criyose ngeten. Aku nate ningali Kanjeng Nabi teng ngipi. Nggih. Nah, terus badhe niku Sayyidina Abdullah bin Abbas criyos. Ya Sayyidina Abdullah bin Abbas ngendikan nggih ya Kanjeng Nabi nate ngendikan setan iki ora iso ngembo-ngembo aku. Wong sing ningali aku ning ngipi padha karo beneran ningali kula. Terus akhirnya Sayyidina Abdullah bin Abbas takok, "Coba sifati aku kados pripun?" Nggih, Kanjeng Nabi sing mbok tingali teng ngipi niku wau. Nah, akhirnya ya Yazid Al-Farisi niki mensifati. Nggih, kula sifati kados ngeten. Terus tiang jaler sing teng ngipi niku sing kula yakin niku Kanjeng Nabi adalah ya rajulan bainar rajulaini, satu orang di antara dua orang. Nggih. Jasate jisimnya itu kulitnya merah keputih-putihan. Merah keputih-putihan. Terus kedua matanya niku celaan. Nek ngujeng sae indah. Kemudian pinggir-pinggiran ya wajahipun Kanjeng Nabi niku sae indah ganteng. Ya. Kemudian nama malih di antara sifatnya ya jenggote Kanjeng Nabi niku menuhi antara dua telinga niki. Ya iki jenggot sedanten iki. Terus mboten kados kula. Nah kula niki kan ning kene tok ya, tapi Kanjeng Nabi ya sangka saking napa telinga teng telinga malih. Niku pernah penuh dengan jenggot. Nah, terus sampai ya dugi ya nutupi gulunipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, terus badhe niku ya bener Sayyidina Abdullah bin Abbas ya bener kados ngoten niku sifate. Seandainya awakmu ningali Kanjeng Nabi fil yaqadzah dalam keadaan sadar, maka napa jengene mastata'ta kamu enggak bakal bisa mensifati lebih dari itu. Ya, nggak bakal bisa mensifati lebih dari itu. Ya, artinya ya mungkin ya, karena hebahe Kanjeng Nabi sehingga para sahabat dorawani langsung ningali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah iku karena teng mimpi terus ya napa jenenge nggih saged nyifati kados ngoten ningali sampai detail kados ngoten. Qala Abu Isa wa Yazidul Farisi huwa Yazidu ibnu Hurmuz wa huwa aqdamu min Yazid ar-Raqashi wa rawa Yazidul Farisi an Ibnu Abbas ahaditsa wa Yazidul Raqashi lam yudrik Ibnu Abbas wa huwa Yazidu ibnu Abanin ar-Raqashi wa huwa yarwi an Anas ibn Malik wa Yazidu al-Farisi wa Yazidul Raqashi kilahuma min ahli al-Basrah
wa Auf bin Abi Jamilah wa Aufun al-A'rabiyyu wa bihi qala haddatsana Abu Dawud Sulaiman bin Salmin al-Balkhiyyu qala haddatsana Nadru ibnu Shumailin qala Aufun al-Arabiyyu ana akbaru min Qatadah qala haddatsana Abdullah bin Abi Ziyad qala haddatsana Ya'qub bin Ibrahim bin Sa'd qala haddatsana ibnu akhi ibni Shihab bin Zuhri an ammihi qala Abu Salamah qala Abu Qatadah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man ra'ani yakni fin naum faqad ra'al haqqa ya sami katsu Abi qala hadatsana Abdullah ibnu Abdurrahman ad-Darimi qala hadatsana Mu'alla ibnu Asadin qala hadatsana Abdul Aziz ibnu al-Mukhtari qala hadatsana Sabitun an Anas anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man ra'ani fil manam faqad ra'ani fa inna syaitana la yatakhayyalu bi qala wa ru'yal mu'mini juz'un min 46 juz'an minan nubuwah. Terus niki nyebutaken bahwa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam teng redaksi niki la yatakhayyalu bi. Ya artine ya ora iso ngembang-embang padha ae nggih. Ya, ora iso ngembang-embang kados Kanjeng Nabi. Setan iku ora iso ngembang-embang kados Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka wong sing ningali Kanjeng Nabi maka sungguh dia ya saged memang dia ningali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, tapi ngendikane para ulama nggih, ngendikane para ulama Kanjeng Nabi nek teng mimpi niku tidak semuanya nggih. Nah, niku berbentuk kados Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadang ana ulama nggih ningali Kanjeng Nabi dalam keadaan koyok gurune ya kadang kados ngoten. Kadang ya koyok bapake misalkan nggih. Ya, kadang ya koyok ulama fulan, Nah, terus mboten napa jenenge tidak selamanya Kanjeng Nabi rawuh teng mimpi niku ya dengan napa wajah asli kados Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadang berupa ulama. Nah, kados misal contohnya Syekh Mar'i nate criyos guru kula Syekh Mar'i Hasan Ar-Rasyid niku nate ngendikan saya pernah mimpi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam mimpi niku Kanjeng Nabi niku kados gurune yaiku Syekh Abdul Hadi Khursah. Ya Syekh Abdul Hadi Al-Khursah niki masih hidup Syekh Abdul Hadi Syekhuna wa Syekh Masyayikhina. Nah, iki ngendikane para ulama niki nunjukno bahwa Syekh Abdul Hadi Al-Khursah niki ya, memang jalannya sesuai dengan jalannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi diridhoi dening Kanjeng Nabi. Ya, iku ngoten. Ya. Terus ngoten nggih. Nah, terus Kanjeng Nabi teng mriki teng hadis niki Kanjeng Nabi ngendikan waru'yal mu'mini juz'un min 46 juz'an minan nubuwah. Jadi kapan ana wong kok mimpi nggih ya mimpi niku termasuk napa? Satu bagian daripada 46 bagian kenabian. Ya, maksudnya ngeten ya. Nah, sampean mimpi ku ya aja dihelehno, mau anggere diheleh-helehno ngoten aja. Ya kadang mimpi ya ana benere. Ya meskipun kadang ana salahe ana nggih. Nah, tapi mimpi niku ya kadang ana benere. Lah nek bagi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mimpi ya mesti benere nggih. Nah, tapi nek awak dhewe kadang bener kadang salah. Tapi nek kagem Kanjeng Nabi mimpi ku ya mesti benere. La tungki wala tungkiril wahya min ru'yahu innalahu qalban idza namatil ainani lam yanami. Niku teng Burdah kan ngoten. Lah Kanjeng Nabi ngendikan ngipine seorang mukmin iku satu bagian daripada 60 bagian kenabian. Maksude ngeten. Terus Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam setelah mendapatkan wahyu atau setelah diangkat jadi nabi niku kan umure pinten? Nggih. Hidup berapa tahun? Setelah jadi nabi 23 tahun. Berapa? 23 tahun. Lah sing tahun pertama, setengah tahun pertama ya 6 bulan iku napa jenenge wahyune Kanjeng Nabi ku dalam bentuk mimpi, teng mimpi. Ya, kita nak maca kitab Mukhtasar Abi Jamrah, Ibn Abi Jamrah nggih. Ya, awal-awal Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya dapat wahyu niku berupa mimpi, teng mimpi. Ya, teng mimpi. Lah, iki mau nggih
setengah tahun daripada 23 tahun. Itu berarti berapa napa jenenge berapa niku? 46 nggih 46. Ya, berarti 1/46. Ya, 1/46. Jadi umur Kanjeng Nabi pira mau 23 tahun. 23 tahun berarti nak setengah tahunan dibagi setengah tahunan berarti pira? 46. 46. Ya. Lah iku setengah tahun Kanjeng Nabi angsal mimpi. Nggih wahyune berupa mimpi. Artinya berarti wahyune iki adalah napa? Yaitu adalah satu dari 46 kenabian. Nah, ngoten maksudnya. Nah, biyen Syekh Mar'i niku sering ya nak teng kelas bakdo ngaji nipun bakdo isih wonten biasanya 10 menit utawa 5 menit ngoten digawe jagong nggih ngobrol. Ya sapa sing ndok bengi ngipi? Ya critakno. Nah, terus wonten sing cerita iki ngeten. Akhirnya di napa jenenge di ya tafsiri dening Syekh Mar'i nggih. Wabihi qala haddatsana Muhammad bin Ali qala haddatsana qala sami'tu abi yaqulu qala Abdullah bin al-Mubarak idza btulita bil qada'i fa 'alaika bil athar. Niki Sayyidina Abdullah bin Mubarak niki termasuk mboten sahabat ya tapi tabi'in nggih. Ya samanya asyrah wa mi'ah. Ya mboten termasuk tabi'in mungkin setelah era-era tabi'in nggih. Era-era tabi'in, era-era setelah tabi'in. Niku lahir tahun 118 ya 118 Hijriah. Wafatnya tahun 181 Hijriah nggih. Nah, itu kemenangi sahabat napa boten nggih. Kata saya tabi'in nggih. Lah niki beliau nate ngendikan nek awakmu iki kena cobaan dadi hakim sing gawe putusan kanggo wong-wong sing do tukaran iku idza tulita bil qada, nek awakmu entuk cobaan dadi hakim fa alaika bil asar, maka kamu harus pegang teguh ambikan asar. Asar iki sing maksud adalah ya dawuh-dawuh Kanjeng Nabi, hadis, kemudian para tabi'in, para sahabat, para tabi'in. Nah iku kudu ngerti ya, supaya napa? Supaya ngei putusan sebagai hakim niku wau saged adil nggih. Niku ngoten. Sinten wae sing ngendikan Abdullah bin Mubarak. Wa bihi qala haddatsana Muhammad bin Ali qala haddatsana Nadr bin Shumail qala ana Ibnu Aun an Ibnu Sirin qala hadzal haditsu dinun. Iki saking Ibnu Sirin. Terus mboten niki hadise mboten marfu' teng Kanjeng Nabi mboten, tapi mentoke teng Ibnu Sirin. Sing dawuh ya Ibnu Sirin. Ibnu Sirin nate ngendikan niki salah setunggal ulama niki ya, dan yang mana Ibnu Sirin niki terkenal sebagai ulama yang ahli dalam mentafsiri mimpi. Nah niki Ibnu Sirin, tafsir mimpi Ibnu Sirin ya. Niki beliau nate ngendikan hadzal hadisu dinun fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Hadis iki iku agama. Ya, maka lihatlah kalian dari siapa kalian ngambil agama kalian. Artine napa? Artine sampean niki yen jipuk ilmu agama niki kudu ningali sapa sing mbok jipuk ilmu agamane. Ya kudu teliti, selektif. Ya aja sampai awur-awuran. Nah, ternyata berguru ning kono, nah ternyata gurune malah jin, ya. Utawa gurune malahan ya sanate gak nyambung ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ternyata malah sesat, ternyata malah aja sampai. Jadi golek guru sing sanate nyambung teng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing ajarane sesuai dengan ya ajarane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah sing dimaksud sanad niki nggih meskipun secara zahir sanad niku silsilah sanad. Iki dari guru saya, dari gurunya, dari Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, memang sanad kok ngeten iki, tapi sing dimaksud inti utama dari sanad iku napa? Ngono. Inti utama dari sanad iku napa? Amaliyah dan pemikirane iku aja sampai nggih lepas dari mayoritas umat. Aja sampai napa? Keluar dari mayoritas umat. Nggih. Ya, tadi berpendapat dalam masalah apa? Cekelano mayoritas umat kayak apa? Karena mayoritas umat ya kita ngomong mayoritas umat dalam fikih ya sing pengikut mazhab 4.
Imam napa mawon mazhab 4. Ya, pertama Imam Syafi'i, terus Imam Malik, Imam Abu Hanifah, terus Imam Ahmad bin Hambal. Ya, jadi nak nyebut aja Maliki, Hanafi, Hambali aja. Iki lho, jenenge asli ya, jenenge Imam Syafi'i Asy-Syafi'i. Nggih. Imam Asy-Syafi'i, terus Imam Malik jenenge Malik ya, Malik bin Anas. Terus badhe niku Imam Abu Hanifah. Nggih, Imam Abu Hanifah. Terus badhe niku Imam Ahmad bin Hambal. Terus mboten Hambali mboten, tapi Ahmad bin Hambal. Lah adapun orang-orang nggih kados kita sing bermadzhab ya ngikuti mazhab-mazhab iku iki engko iso disebut misal Asy-Syafi'i, Al-Hanafi, Al-Maliki, Al-Hambali. Ya iso kaya ngoten. Tapi nama ulamae kaya mau nama ulama nggih yang pendiri mazhab 4 iku mau sapa mau Asy-Syafi'i, Malik, Abu Hanifah, Ahmad bin Hambal nggih. Lah jadi delokan sampean niki nggih ana masalah napa wae delok mayoritas umat niki piye? Ya aja sampai keluar dari mayoritas umat. Dalam fikih ikut mazhab 4 iku. Dalam akidah mayoritas umat adalah pengikut Imam Asy'ari dan Imam Maturidi. Sinten? Imam Asy'ari dan Imam Maturidi. Dalam tasawuf ngikuti sinten? Imam Al-Junaid Al-Baghdadi. Sinten? Al-Junaid Al-Baghdadi. Kudu apal iku mau. Balene neh. Dalam fikih sapa? Mazhab 4 mau ya. Terus dalam akidah sinten? Imam Asy'ari dan Imam Maturidi. Kemudian dalam tasawuf ndereke sinten? Imam Al-Junaid Al-Baghdadi. Nggih, Imam Al-Junaid Al-Baghdadi. Iku mayoritas umat. Lah sampean nggih sing dimaksud nderekke sanad niku napa? Pokok ngamali ae sampean niki ngikuti sesuai dengan jumhurul ummah. Aja sampai nyeleneh. Nggih, aja sampai napa? Nyeleneh sing aneh-aneh gak jelas ora ana dalile. Wah, repot iku aja sampai. Nggih. Niku ngoten. Ya pokoke besok kedepane kok misal sekirane ana perkara-perkara napa nggih. Lah iku didelok jumhurul ummah ning endi posisine. Nak posisi ning kanan ya melok kanan. Posisi ning depan ya melok depan sesuai dengan jumhurul ummah. Nggih, mekaten alhamdulillah niki kitab Syama'il Muhammadiyah saged khatam, saged rampung. Nggih, mugi-mugi berkah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki saged lumeber teng kita, teng keluarga kita. Nggih, mugi-mugi kita saged saged ziarah wonten teng Mekah, teng Madinah ziarah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya napa setiap tahune nggih saged nggih besok nggih saged apa dikempalaken bareng kalih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam teng swargane. Allahumma amin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan na'imin hamdan syakirin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ya Allah, Allahumma barik lana fi ilmina wa barik lana fi darsina wa barik lana fi ahlina wa barik lana fi ma'hadina wa barik lana fi talamidina wa barik lana fi muhibbina wa barik lana fi kulli syai'in a'taitana. Allahumma hdina wahdi bina waj'alna sababan liman ihtada. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ij'alna waj'al awladana wa ahbabana wa talamidana min ahlil ilmi wa ahlil khairi wat taqwa wat tuqa was salamah wa as-salah wal wilayah wa la taj'alna wa yawmin ahli syarri wat tayri wat tughyan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya azizu ya ghaffar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin bi asraril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Nah, niki berhubung sampun khatam niki kula ijazahaken kitab Asy-Syama'il Al-Muhammadiyah dengan sanad kula saking guru-guru kula dumugi Al-Imam At-Tirmidzi
dengan sanad-sanad yang ada di Syam'il niki dumugi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qabil tu ayo. Nah, iku sanate ndok ben nate tak paringi sanad niki mboten. Engko coba dikirim teng kula nggih. Ya. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah.